manembah tiyang Jawi. Tiyang Jawi niku manembah nek mungel niku terutamane ngaten. Eling dene eling nalika sakderenge awak niku enten sinten to entene leluhur kita. Nggih. Leluhur kita niku omongane pripun? Omongane leluhur kita niku ngeten. Kowe ya urip to le, urip. Ngarepmu ki apa, ngurimu ki sapa? Uripmu ki lagi apa? Oh, lan niku kudu dijawab. Nggih, nggih. Sawise niku jawabane ngeten. Jawabane niku ngarep niku dununge ketukulan, totowan nandura. Nggih. Ben diunduh anak putu. Lah urip niku wau njalani proses nandur niku wau. Niku Jawa. Niku entene jejere manembah. Lah, teng mriku manembah tiyang Jawa niku sing disebut niku nggih namung sing Allah niku wau. Mergi ngrumangsani maksudnya tiyang Jawa niku maksudnya bisa ning dhisik nggih, bisa rumangsa mboten saged napa-napa tiyang niku. Anggone namung jalani namanya takdir ya. Itu manembah tiyang Jawi rapi ngoten niku. Nah, teng mriku nek wis manembah sing mbok karep manembah niku maksudnya pripun? Maksudnya manembah tunggane Gusti, maksudnya nggih niku wau sing diarani sangune manembah niku namung napa niku meleke ati. Meleke ati. Nggih, meleke ati. Meleke ati ngemban sing namine rasa. Gitu wae. Lah rasa niku wau teng mriku niku nek rasa niku biasa ngeten. Kanan kiri niku sok bener sok kleru. Tapi nek sing siji tenggene Allah niku tetep leres. Boten kena digan-gugat. Nggih, nggih, nggih. Lah terus papan dununge Gusti Allah niku janjane ten pundi Mbah Karim? Nek papan dununge Gusti Allah niku teng mriku mboten pakeme kok Gusti Allah. Entene iki jejere urip niku wau. Jejere urip Nggih. Entene Gusti Allah nggih jejere urip niku wau. Mergi diuripi niku wau. Nggih. Mboten karang niku nek enten nek mengke jenenge Gusti Allah ketok niku mesti enten pakeme. Nggih. Wonten rumuse nggih. Nggih. Jejere rumuse bak nggih urip niki sing dirasake tiyang semanten sak donya niku wau. Lah teng mriku tiyang niku sebagian sadar sebagian mboten. Sebagian sadar, sebagian boten. Nggih. Mergi sik sani ngeten sing daren mboten niku tiyang niku sok kereh kalih namine apik. Terus jane apik niku nggih mboten nyandakne, apik niku pripun nyatane tuku klambi niku sama nggih milih malih kok. Berarti gak apik to. Nggih, nggih. Mangane ngene sing diarani apik rasa nyandakne to mriku niku. Tapi tiyang sing diarani napa niku atine niku bener-bener ngadep tenggene Gusti Allah nggih niku wau siji niku wau. Mergo temku nggih niku sing diarani 3 garis. Kanan kiri ledok ilining banyu nomor 1 nggih Allah niku wau mboten enten malih-malih. Kanan kiri ledok ilining banyu. Nggih. Nggih. Mula dodol wis dekok tengah. Oh, nggih, nggih. Menembah tenggene Allah nggih mboten saged atik nganggo pikiran, nganggo otak, nganggo tenggok mboten. Langsung ati ya. Langsung urus hati. Murni. Kula menembah Allah sampean jak Itu saged. namine mboten murni. Boten murni. Krono dijak bature, krono isin. Niku jenenge laba-laba, gawi-gawi. Gawe-gawe. Nggih lah. Murni saking atine kiambak. Ngoten. Berarti tiyang manembah tenggene Allah niku boten kedah dipun tuntun tiyang nggih, Mbah. Nek dituntun iku namung ngeten, maksude delok-delok sing nuntun. Delok-delok sing nuntun. Mergi teng mriku enten tengah. Allah niku napa niku ndamel kawula maksude sing mboten enten kitabe. Namine napa?
sapa nyono. Sapa nyono. Nek teng dalange wayang jenenge dalang sejati kangge Murakala nika. Nggih. Nika dalang sejati tapi nika kenging dipakem. Heeh. Nek sapa nyono mboten enten, mboten kena ditulis. Iku nggene Jawa niku manggene ngoten niku. Manembah sampai ditelusuri sampai detail ngoten niku wae. Mboten syukur muni ngoten mboten. Ini wong Jawa niku nek ngomong sesuai kalih atine, nek mboten sesuai mboten kira. Ngarani sampean moro-moro elek-elek niku mboten kok. Mboten purun. Mergi napa? Semua niku sing dilihat teng mata tiyang Jawa niku teng mriku pun disahne teng Allah nek niku takdir Allah. Hak ya Allah. Tiyang niku mboten saged ndamel napa-napa. Anjene namung jalani. Obahe driji ucap niki sedaya niku hak Allah. Mboten enten sing saged nyukani niku. Sinten sing nyukani? Nek memang wujud saged nyukani swara, nyukani napa? Contone napa? Enten lho mboten bener. Padane wong Jawa niku teng mriku. Mboten krana buku maca, mboten enten nggih haram dumadi sing dinjeni niki. Lah intinipun anu Mbah, intinipun sinau kejawen niku janjane intine urip niku digengken napa Mbah? Urip niki wau digengken eling. Kayak urip niku eling. Mergi enak mergo ngeten. Nek digawe eling iki mergo napa? Sadurunge urip niku napa to namine? Sadurunge urip niku namine roh. Roh. Ditumpang teng urip. Nggih. Padane ditumpang urip, ditumpang teng rasa. Nggih. Sabare ditumpang rasa ditumpang teng gene napa niku karep. Karep. Oh. Karep tumpang malih teng gene akal teng mriku pun morat-marit. Pola mergo kakang pola. Rata-rata ngoten niku. Nggih. Kakek pola. Nggih. Mergo kakang akal. Wis enak jadi kurang enak. Apik kurang apik. Niku. Ya. Iku sing diarani enek urip niku wau. Enek sing diarani jenenge rasa iki. Lah wong Jawa niku wong ngomong niku syukur ngomong iki jere rasa sejati. Takoki rasa sejati ndi gone? Kudu sak beber. Pripun niku Mbah, rasa sejati niku? Rasa sejati niku sing sampean kula niki mboten saged damel alate gaweane Gusti Allah. Jadi niku rasa sejati mboten kena digaculi. Oh, nggih. Andele lanang kali wedok. Nggih. Iku rasa sejati. Cikal bakale menungso nggih, Pak. Nggih to. Jadi Berarti sangkan paraning dumadi niku wonten kaitane kalih rasa sejati wau, Mbak. Nek rasa sejati niku kaitane nggih maksude sadher nggih maksude kaitane rasa sejati niku wau ngeten lho. Sangkan parane dumadi niku wau ditentokno entene rina kalih wengi. Heeh. Dhateng mriku dijenengno. Ngoten jenenge dina. Dina niku sing Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis manggane teng Raga. Heeh. Iku. Lah kok sono Raga? Nggih, niki cacahe 7. Sampeyan hitung. Tulang, daging, otot, balung, sumsum, darah. Napa malih? Tapi iki jero niki mergo diseni lho, Pak. Salah paham lho sampean. Nggih. Rupa panganan to. Nggih. Nah, rupa panganan niku ngeten. Jene niku teng legi paing pon wadi kliwon balik teng legi 5 dino. Sampeyan iki jago ki go 5 dino urung tuwa. Mula dadi pangan. Niku akhire dadi dinane niku 7 kali 5 didapukne.
Pinten jumlahe rolas. Kan niku Jawa niku mbukake keng wonten niku. Rolas dadi napa taun, asale taun keng napa keng sasi. Jurune sasi muni piye Candra Kartika. Candra Kartika. Nggih. Candra Wulan, Nggih. Karmi Kembang. Ti pentil. Ko kondo. Pak aku wis gak bulanan. Niku enten lanang wedok niku terus ae. Lho niki dilantik-lantik niki jelas salam niki. Tapi napa malih? Nggih. Berarti anu ya, Pak. Mangane niku tiyang Jawi menawi badhe napa-napa mesti dina nggih. Nggih. Dina niku dadi perhatosaken nggih. Perhatosan soalé lawang tiap lahir niku kali Allah pun disempeti. Dulunge niku cirine ngeten. Omong sekecap, tindak sepecak niku nggone teng sarupipun. Niku sejarah Jawa sampai ngoten niku. Terus ngancik tenggene alam. Alam antarane lakune manungsa. Lanjut. Terus niki Mbah, menurut jenengan niku ngilmu sedulur papat lima pancer menurut jenengan niku pripun Mbah nggih? Nek ilmu sedulur papat lima pancar niku nggene njejeri teng kiblat. Nggih. Ngoten. Dadi macane kiblat papat. Jagat bunter niku sindikar dadi papat niku jerone tapi jenenge kiblat lima niku wujude urip niku wae. Pancer iki. Nggih pancere urip niku. Nggih niku. Jadi kados kula sing kula pahami nek jenengan tanglet basa Jawa niku kaitane sampean delok mawon teng alam niku mboten tembung jare. Sampeyan nek rina arek ndelik nek saiki bengi to, sesuk rina arek ndelik sampean. Kaisa to? Mboten. Ayo. Nggih. Sampeyan iso ngemas swara niku sing tenan sing mboten niku sampeyan titeni. Ngoten mawon. Sing sesuai kali alam. Nggih niku nek wong Jawa. Nek mboten sesuai kalih alam niku namine omongan giroh jenenge mbahmu ni andi ngemlung ngono kae. Omongan goib, jenenge duwe ning katak bengek ngoten niku ta. Wong Jawa sing Jawa nyang nggih purun Mas ngoten niku. Nggih sesuai kalih alam sing dienggo niku dirasakno niki. Ngoten. Nggih. Tiga garis nggone kanan kiri nek wonten nggone alam ngene niku esuk awan sore. Oh. Nembe Rasane esuk iki dhewe, rasane awan iki dhewe kita.